Pirang dino iki, yoni sing wujute kaya sirah kura-kura ing Kabupaten Klaten gawe kembang lambe ing masyarakat. Mergo yoni langka iki mlebu area wilayah pagawean tol Jogja Solo. Miturut Kepala Bidang Kebudayaan Disparbudpora Kabupaten Klaten, Yuli Budi Susilowati, yoni langka ing area sawah Desa Keprabon Kecamatan Pulon Harjo dipastike aman saka pagawean tol Jogja Solo. Mergo desain bangunan tol sing lewati yoni bakal digawe melayang utawa mumbul. Critane Yuli, biyen nalika wayah ngukur utawa sadurunge pengerjaan fisik tol wis dirembuk karo pihak Disparbudpora Kabupaten Klaten lan pihak pejabat pembuat komitmen utawa PPK Tol Jogja Solo. Saka rembukane, pihak PPK lan penanggung jawab proyek strategis nasional utawa PSN nganti balai arkeologi utawa Baler Jogja padha nyepakati dalan tol bakal direkayasa supaya yonine ora keterak. Kondone Yuli malah rembukan biyen ana pira-pira opsi kayata mindhake yoni saka posisi asline. Nanging opsi iki ora sida dilakoni. Merga mindhake barang kaya ngono ora gampang. Akeh sejarah nganti mitos ngenani yoni sing wujude sirah kura-kura iki. Sautara kuwi, miturut pengurus pemuda Hindu Klaten, Ketut Megantoro, yen yoni wujud sirah kura-kura yaiku kagolong yoni langka. Merga yoni sing biasa ditemokake ing Kabupaten Klaten wujude sirah naga lan kobra. Kondone Ketut Megantoro, yoni kura-kura iki praduga wis ana abad 8 utawa wayah anane Candi Prambanan. Dheweke karep supaya pagawean tol ing area yoni iso direkayasa supaya situs langka iki tetep iso dirawat. Menika warta saka kabar saiki. Tonton terus kabar saiki ana ing channel YouTube Tribun Jateng. Ikuti update terbaru dari sosial media Tribun Jateng.